Enggak. Enggak ada. Ya, jangan lupa subscribe channel YouTube SMK Taman Siswa Mall Sugerto. Mandore nang kene mandore. Mandore nang kene. Mandore wong foto kayu. Nanda anak buah, Bos. Oh, cek gak kurang ajar iki. Cek gak kurang ajar. Mandore iki sing ndi? Klambi biru tak klambi abang. Klambi biru. Sing kate ngukir motif Majapahitan. Mandor kedua. Kakean mandor bayaran entek. Bendara.